Kancane do bigut malah lendi-lendi. Sajane kepenek. Moko tanggung jawabnya jane abot. Biar kan grup-grup. Jajal. Bali, Mataraman biasa. Roeng, kene roeng. petis manis pupus tebu kapriye wertine kapriye karepe
kapriye wertine kamar mantung sama Trimo lomo Petrune nembang anggere reka-reka kok ya. Wasis temen iki mau tembang apa, Truk? Iki mau tembang petis manis. Petis manis. Petis manis. Petis manis iki entuk dening kecap, pupus tebu iki entuk dening gleges. Mula aja ngucap ora teges tanpa guna. Oh, ana maksude ya kowe mau. Oh, ana. Ana. Jane ya ngene, Tru, awake dhewe iki ana jroning swasana mbebayani. Kok kowe iso kandha ngono? Lah iya ta, iki ana jroning swasana perang. Awake dhewe iki urip ana jroning swasana perang, ancik-ancik ana pucuking gegaman. Ha iya. Sisip sembire luput katurangane kurang-kurang bejane iso melu dadi korban kejeming peperangan. Ning awake dhewe kudu ngucapake puji syukur marang Gusti sing murbeng dumadi sebab wis akeh para senopati ngalengka sing temekaning pati ya ta tanding karo senopati Wanara balaning Sri Rama Wijaya kabeh para kethek-kethek para cancut gumregut iya ning wong semono kae-kae ora enek sing tak senengi kejaba mung siji Truk. Sapa? Ndara Gunawan. Ndara Gunawan. Gunawan. Ha iya ta? Kae piyayi pinter ya jenenge ya nyatane. Kok pathamu ngono? Ora coba jenenge Gunawan. Guna ki kepinteran, wan ki wong dadi wong sing pinter. Ning nyata Ndara Gunawan kuwi, ya ta? Eneng senopati Maguting Ayuda didangu karo Prabu Rama Yayi Gunawan. Kae eneng senopati saka Ngalengka. Senopati niki mungsuhe sapa supaya bisa menang? Oh, mengsahipun kedah menika. Cocok. Mesti ya menang tenan. Tur titis Ndara Gunawan kuwi. Kuwi rak jenenge karo nyatane kuwi cunduk. Oh, dadi kaya ngono kuwi. Gunawan, guna iki kepinteran, wan ki wong dadi wong sing pinter. Aya. Nek wartawan ki apa, Rek? Apa? Wartawan. Wartawan, warta, kuwi werta, kabar. Wan ki wong sing golek werta dilebokake nyang layang kabar. Ngono. Wo, kulang tukang golek pawarta. Ya, kuwi jenenge wartawan. Nek hartawan. Hartawan, harta ki dhuwit, wan ki wong sing sugih dhuwit. Padha karo jutawan, padha karo jutawan. Ning ya eneng tru, harta iki ora ndek dhuwit ana. Kok ngono, mergane urung bayaran. Rupamu ora werna-werna. Oh, iya ya, saiki aku ngerti, Rek. Lah nek ditawan. Ditawan ki dihukum. Oh iya dihukum. Uwan. Rambut putih kok tekokke ora. Oh iya.
bakwan. Apa? Bakwan. Ora eneng tembung kok bakwan. Oh, goblok. Lho, ora eneng kok nek hartawan, jutawan, pahlawan. Utawa pahlawan kuwi ana. Nek bakwan iki ora eneng, kowe sing goblok. Bakwan iki apa? Bak ki lenga kelentik. Wan ki glepung karo tokolan. Ora panganane to bocah iki ora. Oh, wis wujudmu ngantek kaya apem. Apem kok semene. Apem medhok kok. Wah. Kowe srawung karo wanara ki sapa wae terus sing mbok senengi? Oh, nek aku kethek-kethek kae sing tak senengi mung sing tak apali ming 3. Sapa? Ndara Sugriwa, Anoman, Jayangga, liyane ora mudeng aku. Wah, nek aku ngono, dasarku wong urip srawung, kabeh kethek-kethek kae apal, tur aku wanuh. Gareng ki paitane srawung. Kok nek ora deduwen terus nyelintis mara dayoh. Trigi tak tenung kowe. Werna-werna. Nek pancen kowe apal tak tekoni rek. Ya, takona. Ayo, nek pancen kowe ngerti. Kethek sing sirahe boyo kae jenenge sapa? Kethek sirahe boyo kuwi jenenge Kapi Saraba. Wah, hafal tenan. Lho hafal. Kethek sing raine manuk nganggo swiwi. Kae jenenge Kapi Cocak Rawun. Kethek sing rupane ijo nyambrelilen. Kae jenenge Kapi Permuja. Kethek sirahe macan. Kae jenenge Kapi Simoambara. Kethek irunge mlentung. Jenenge sapa rek? Ora eneng. Oh no. Ora eneng. Eneng. Jenenge sapa? Kapi Gareng. Kuwi tunggale Kapi denggelmu amoh. Kapi kok Gareng. Kowe wis tau lho rek? Sapa? Kethek raine irus. Kethek kok raine irus lho. Eneng kowe wong goblok. Jenenge sapa? Jenenge Kapi Ciduk Semita. Kapi kok ciduk. Rupamu kaya ngono ra. Aja gugu Bagong. Bagong nek omongan gladrah mbok turut mari bubrah. Nadyan iki ana jeneng swasana peperangan. Ayo, Kang Gareng. Saiki arengang-arengang sing kepenak. Dolanan kanggo nglipur awake dhewe. Oh iya. Ngarah pantes awake dhewe iki rondo. Ayo. Awake dhewe ning nggon cakruk perondan sing wigatine lek-lekan karo seneng-seneng nglipur karo para kadang-kadang wanara sing padha sayah. Mulane kuwi kowe dhisik rek, kowe nembang. Ya, aku tak nembang. Seneng aku pelok. Pelok. Ya kena. Saiki nek pancen arep ngaturake lelagon pelok, senengamu apa? Langgam. Aku arep njaluk langgam ya kuwi kembang kacang dibawani saka dandang gula turu lari. Wah, apik kuwi. Apik. Wis, rungokno. Coba saiki aku nyuwun karo Diajeng Wara Sunyahni. Men dibawani dandang gula turu lari, tibake kembang kacang. Dian. Dinggo sing nyengsir cipta. Meng disengsir Mas Cipta kaya ngapa? Suarane diajek apa ora? Terokno cengkoke gurumu, Mbak. Sing mulang kowe buyen. Mulang kok ngantek remuk. Rupamu kaya ngono kanggo. Coba rek kaya ngapa tak arungokne dandang gulane Mbak Wara Sunyahni dandang gula apa mau? Turu lari. Jajal kaya kuwi kelangen aku terus. Tenan. Rungokno. Biyen aku nek mulang cengkok karo Mbak Nyahni, anggere janji ora diowahi. Wah, apik tenan. Apa iya? Weh, rungokno. Monggo, Mbak. Kang Aki nit
Tru. Edan ora suarane. Iki ajek ta? Iya, mulane kuwi. Aku kok. Mulang aku kok. Persis ta tengkake? Zaman gandrung karo aku. Ya iya. Wah. Ayak gambare gareng ning nggon kaset ditil. Petenteng gandrung. Gandrung karo sapa ayo. Sur. Wanda mau ikrak ngono. Mulih cegat kampleng. Alah melayu. Oh jireh. Maka Sarayuda mesti ngono, kudu ngono. Ayo, Mbak. Krungu gegele no. Sadek prinding. Ya. Gian. Malah ngenes teng tak kaya ngono. Dandang kula. Nek gedhe men Gang. Suara gendruwo. Dandang kula turu Dia. Wah, iki kok Mbak Wardina. Naneneneneno. Iya, yo. Potong dibijik. Mantak ngintir-intir. Terus burung cengkoke Mbak Yune terus. Ya saya cengkoke Mbak Yune wis jan ngentekke akal. Apa ya wah. Tenan ngentekke sampur telu biyen. Ngentekke sampur. Kanggo gandrung wah jan. Temenan. Jos. Iya. Mungkin Arya cengkoke ringik-ringik ya, Truk. Jian, ringik-ringik kancane njuk ya. Kene njuk blonjo aja. Masih. Wandamu kok ngono ya, padake bojomu. Petingane nek mana? Ish. Pantal gusimu we. Ayo ben to. Trigis.
isi ndelok-delok meteng jan wah wis. Kok bladek lho kaya isa-isane cerewet tempiling kowe. Ayo ben to. Ngono kok epo. Terus pepadate ora awas lancarane Mas. Panglinge apane ya, Neng? Ayo, agek ping 8 setahun kok pangling ora kebangetan.
Iya. Oh ya sik pancet ngono kae kowe. Apa pangling karo brengose? Oh wis. Panggre brengos kaya sencaki lah mriki ya kae. Pangling apane? Iya, mulane kuwi. Ya. Ora pangling. Ora pangling. Ora pangling. Pangling ora. Pangling ora pangling asuwarane. Mentur mabur tiga plaki Kang Mas. Andeng-andeng aneng ilingan. Gedhe dhuwur ngetok-etoki yen dipandheng saya kelingan. Lah wong kowe Mas sing marah-marahi. Anjang-anjang yo Mas. Parene welut Rama. Pecah gesang kula nggih tumut. Carwa Purwa tunggal basaning bas kara maneman mau sapa ami miti Rama ami miti sinden sendaning pradangga jeruk keprok yo Mas dilelo-lelo Rama ayu bentra duweke sapa ya tareng wah iya godhog grontol ya Mas kayune jeruk kake tutokno tak kamplengi sirahmu ora dicakepan liyane godhog grontol. Oh, wis ora kebangetan, Gong. Wah, jan. Iki mau jenenge apa nek kembang kacang. Wah, cakepane kok werna-werna ya. Oh, iya. Ireng-ireng. Ayo muni apa meneh? Salen aja kuwi. Aku ora tahu kebenaran ki piye to rek. Aku iki ana kesempatan ngono lho. Wong kok kebangetan ngene muni ngene kleru ngono kleru jan kebangetan kok griwil men. Lho, kabeh kuwi dicundhukake ngono lho, kok ora mung waton nyenggaki. Ngono. Lah sing apik piye? Ayo kaya Petro, kaya aku mau. Ngono. Kuwi turut. Iya no. Pamane kaya Petruk mau anjang-anjang parene welut pecah gesang kula nggih tumut ngono mau kuwi ya apik. Yo. Ayo kene mudeng. Oke, Truk. Saiki genti kowe nutukno. Kaya ngapa tembangmu. Yo, njajal aku genti Kang Gareng. Aku nembangi nek ora nganggo bangsa sing gagahan ngono ora seneng. Wah, iya wong tembang ki selera kok. Ayo kono, senengmu apa? Oh, pupuk didukung karo kanca-kanca. Gamelane apik, warangganane pinter-pinter.
tabuhane runtut. Ayo. Jajal kaya ngapa? Saiki aku tak njaluk karo panjenengane Ibu Sri Mulyati. Genti. Langgam. Langgam apa? Langgam sing gagrake Semarangan. Sing nganggo sandiasmane Suwargi Kyai Semarang. Langgam apa? Langgam Pangkur Pelangi Manisku. Nganggo dibawani pangkur, langgame pelangi manisku. Apik, rungokno. Tenan, iki mengenang karo Kyaine Semarang Suwargi. Oh ya, dilestarekke to, dilestarekake. Mergane awake dhewe kuwi ora ketang dikaya ngapa uga kecipratan. Karo piwulange Kyaine Suwargi. Ayo, saiki dieling-eling. Monggo Laturi mbawani pangkur. Nano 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 nano. Neno nano. Wah, aja diwahi ta, Tru. Patrokane iki wis ana ngono. Kok ndak kesiku. Kok nek kesiku, wah bebayani. Popole sing dicarak kliwon karo gendon. Mergane kono butuh pengrebab karo pembonang karo penyelentem. Wandamu. Karo butuh presiden. Kampeng kowe. Maka pun diwiti, Mbak. Kini dong yu dokenaka narabuka kang enget manis pelangi Nano tandane ketemben wana sabebote sepisan dadi srana janjine nulika waktu setyaning hatiku tansah marang pelangiku. marang pelangiku manis. Monggo langgamipun pisan. Anisku katon lasung nyata-nyatatan sarja romang sajuang merga kapaksa srana kapaksa datan prayoga yen
Iki mau langgam pelangi manisku. Waduh, selamat saking kersaning Allah, Tru. Oh, jadi sebel diumet-umeti karo cipta ora rampung-rampung. Ayo, ambak kaya ngono berkah mandi. Mandi, nek melek. Ayo. Iki mau langgam sing gagrake Semarang ya, Tru. Gagrak Semarangan tinggalane kiyaine. Wah, jan. Apik ta, Gong? Apik temenanan iki mau. Cakepane piye, Tru mau? Manisku katon lesu. Ya nyata-nyata tansah reju. Kok nganggo srana apa Tru mau? Diperkosa. Kepeksa, ora keperkosa. Oh, tolol. Ora mudeng-mudeng senengane ngrusuhi. Wah. Mbok coba, Tru. Aku arep nembang sing ciri khas Banyumasan. Entuk ora, Tru? Lho kena. Ciri khas Banyumasan. Oh, wah. Aku ora metu Banyumasan kok. Gelo. Muni gelo iki le. Wis, menawa wis. Aku arep nyuwun lagu Banyumasan Kembang Glepang. Kembang Glepang, Kembang Glepang. Ini, mundur kene nek. Ora nek guru kowe ora teles. Jajal kaya ngopo? Arek apa, Gong? Kembang Glepang. Ya. Kembang Glepang. Slendro, patete menyura. Mbak Suryati? Hana Pak, bapake? Inyong kepengin lagu Kembang Glepang. Slendro patete menyura. Rika isi heling apa? Esih kemutan. Kemutan. Inyong kepengin lagu ya kuwi Kembang Glepang. Rika arep njaluk ongkos pira jajale? Njaluk ongkos sing akeh banget. Pira? Ngomong pupung bos eneng. Kira-kira kena nggo munggah haji. Waduh. Wis. Ngomong nak karo bose, Gong. Oh, ya. Tak Haji tembungke. njaluk tambahan. Ya, tak tembungke. Wis. Lumantar Sucipto. Mergo iki bebau tengene ngono. Wis mengko tak suwunake. Aja semelang aja kuwatir. Mula iki mengko tembangmu sing apik aja nganti dikat. Amin. Ya, coba kayak apa? Inyong sing mangsuli ya, Tru. Kowe bisa. Alah bisa. Tayang inyong. Ya wis, jajal kaya ngapa. Mangga. Dolae Rama. Alah, undang-undangan apa? Gendung kecuek. Pada parikan kembang glepang sesorot kuntuling layang. Alah ya kebeneran wayamene parikane kembang glepang. Sesorot kuntuling layang bagat kadang kinasian. Alah jati pegat eman-eman anu kasian. Pegat kadang kinasian kakang dalange. Eneng apa Mbak Ayune? Hinyong nang kene duwe sedulur lanang. Alah ya kebeneran kenanggo ampiran. Inyong rabi Rika maleni. Yang ngono. Rika rabi inyong parani. Rika arep nyumbang apa gendung? Ora nyumbang
dunya brana nyumbang geni sawungan. Ala ora bae gendong mundak kobar omah inyong. Nyumbang geni sawungan klawan banyu saku ranjang. Ala ora mem pertemenan banyu kok diwadahi kuranjang. Kakang dalange Eneng apa Mbak Ayune? hinyong nang kene Ngapa maning? esih duwe Apa? kaki nini. Ala ya kebeneran ana sing ngopeni. Sepisan kaki nini kaping pindho bapak biyung. Ya kebeneran wong tuane esih rubung. Kaping pindho bapak biyung kaping telu kakang Kayu. Alah syukur pisan ari bekayune ayu nggo bose. Bos. Ngawur kuwi. Aja nggo bose nggo Rika bae. Nggo Rika bae. Aku wis duwe. Aku wedi karo bojoku. Oh, goblok. Bojone mumpung lunga. Oh, lah moto-motone pirang-pirang iki. Rumangsamu anggota anyar ki malah nyemelangi lah burung. Ketae menang-meneng bah wis racun. Racun. Nah, Kaping telu kakang Bekayu. Kaping pat Bandawi Raya. alatine kok isih komplit temen. Kaping pat Bandawi Rayat. Kaping 5 Bandusen Tahana. Ya mbok nyong ora weruh nini sadu maring setana. Kaping 5 Bandusen Tanah Kakang Dalange. Eneng apa maning? Rika Ajawani Grada-grada Bumi Indonesia kenang dendam Ya. kenang prakara kembang terong hinyong kepengin cemerong cerong harap nanggung ewang sore maning bakayune. Dulae Rama Ala undang-undangan apa gendung kecuek. apa Rika haring tuman anak kinjeng geret lintang. Ya mbok nyong ora weruh kinjeng kok geret lintang. Ora tuman Rika arep beli. Beli. Kinyong tuman iki. Tuman iki.
Ya bae dasare Rika bocah seneng klayaban. Klayaban wong karo Rika iki. Pancen rombongane. Rombongan klayaban. Kinjeng kebuk. Lintange lintang loko. Anak kebuk kirek loko. Aku sing gawe parikan bakayune karo Wiraswara sing neruske. Jajal. Plesir sore jungkate miring. Naksir kowe arang kesanding. Plesir sore jungkate penyu. Naksir kowe arang ketemu. Bisa gambang ora bisa nyuling. Bisa nyawang ra bisa nyanding. Bisa nyuling ora bisa demung. Bisa nyanding ra bisa nembung. Bisa demung ora bisa ngempul. Bisa nembung ora wani ngempul. Bisa ngempul ora bisa njlentem. Bisa kumpul ora wani nyentem. Bisa njlentem ora bisa ngethuk. Ah, bocah iki. Ora iso ngethuk. Wah, pancen wasis temenan ya, Truk. Ya. Pisan Kas, tutuke, Mbak. Mangga. Dolae Rama Ala undang-undang pancen kowe bocah kecuek banget. Kecuek banget ya apa kuwi. Kecuek. apa Rika tumon maning ana Apa? gedang Gedang? Gedang apa? nunggang Kliwon. Popo Ya mbok nyong ra weruh anak gedang kak numpak kupu. ora tumon rek arep beli Beli barang. Beli. menyang tumon iki tumon iki Ya bae wong rika dasare bocah seneng keluyuran. kluyuran wong golek duit iki Oh, pancen karo ngluyur golek duit. Oh, ngono ta. Golek Iya. duit tapi duit sing halal Ya sing halal sing ngono. Nek kepepet ora halal yo gelem. Yo sorry ya ora. Gong sinden siki wis ora mutu kaya gue Oh, kaya kowe. Kae kaya kowe. Ora mutu aja. Saiki sing temu wok ngono. Wis aja macem-macem. Lho. Mesakno sing nang omah. Nek ngantek apa-apa waduh mesake. Temenan. Terus gedange gedang raja gedang raja kupune kupu gajah anak raja tunggang gajah Terus engseng tepas esih sore gumes kasut kudung ramas kabeh maring Cari kawung semampir pundak
Mbak Suryati. Cakepamu sing keri dhewe mau. Coba balenono sepisan kas. Cakepan tok, Mbak. Nggon ngendi? Kepriwe? Kepriwe sih jonge? Engseng tepes. Terus Esi sore gumes-gumes. Bareng esuk-esuk orang ramas. oh, kleru. Isi sore piye mau? Gumes-gumes. Gumes-gumes, bareng esuk malah teles. Coro. Asline ngono kuwi ning pancen karo kono disolet, ngono lho. Aku ngerti bae kuwi. Kae Salini. Bareng esuk diwes-wes. Diwes-wes ora ning cakepan ngono kuwi. Saiki Bacece Gudril Banyumasan sing guayeng terus. Gudril Banyumasan engko diselani nganggo jaipongan sing komplit. Apik kuwi. Wis. Rungokno rek. Ya. Nganggo bawani sing bawa Mbak Sunyah engko sing nggodil Mbak Suryati didum menadil. Oh ayo pancen kudu ngono kepiye ya jajal kaya ngopo entek-enteke monggo Mbak Sunyah ni klatri bawa Asmarandana Banyumasan pun dawaken Gudril campur bawur. Gudril campur bawur kok. Ya. Monggo Mbak Nyahni. Tak kunawos ana Gudril. Ada kawok beblenderan. Grempolatek rujak jeruk Mataraman kalongking lan gandarwa momong suta jurang ajugruk pribela gonjol sesamiran. Nganggo intro Mas, monggo. Hey!